Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, saya ceritanya hari ini mau menunggu Dian Kucing, bos. Saya kalau nunggu di sini, aku pengen delok syukuran Dian Kucing. Kayak apa? Pokoknya mau ngampiri aku di sini aku tapi karena sambil minum kopi, bos. Nah, gini, bos. Iki ceritanya harus ngeterno kembang gone omahe Mbak Yul dan Gus Novi. Nah, iki karo tak tinggal ngombe kopi karo Pak Surya ngalang-alang kok ning swarga. Ki mana apa to kakek-kakek ke? Wis ngopi sik bos penting bos ngenteni Dian Kucing. Urung urung ngopi belas nek setahun gak ngombe kopi lagi ngombe kopi iki lho. Wis. Ya lagi ngombe iki lagi pisan lho. Rasane kaya apa? Rasane enak. Iki areng ngenteni Dian Kucing iki. Suwi men Dian Kucing lho. Ngomong kene telagan karo nongo lho. Telung jam lho. Karo ngombe kopi. Piye, Mbah? Oh, Dek wingi, Mbah, Dek wingi dari orang baik, Mbah. Engko Mbah menawa anak rezeki, Mbah. Tenang ae, Mbah. Santai. Ya, aduh. Cok. Kuwi sindirane kudu dodani. Mbak suwi meneh ke mana apa to ngek-ngek lho. Ngek-ngek. Wis ngene lho ya kok dilanjut lagi ngenteni Dian Kucing syukurane kaya anak nyambik. Oke, tata. Ya. Tak to. Ya aku lho. Napa to? Piye kok ngono Wil? Kembang iki loro ki wong njaluk. Tak kei isi to. Oh. Mbak Yul ngomong. Piye? Mbak Yul lek mati njaluk rindang neh, njupuk neh. Nek mati njupuk neh, los. Tak iki arep benda digawekno sing sampai papat atau 5 kembange. Tenan ora Wil. Tenan aku. Kowe kan tak kok njupuk sing wis tekan papat ora gelem Mbak Yul. Ngusut apa delok se kok. Oh, wis ngene engko dinteni nek pas ngembang bior ya, Mas. Ya. Kok nek pas bior panar-narno tak fotone kok ora didono Yulia. Ya, tapi wae WA. Wis diterno garo aku. Wong kowe iki jok awan ora nganu lho. Kuwi gak Jawa wong kerepotan aku Mbak ki. Yul tak WA lho. Kok Nomormu ganti ke artis ya marai. tak kok Dian Kucing nomorku ki pancet. Alah, jadi sopo. Kok ngono lho lor ki. Mau WA centang, masa ora dipakai ana sini raimu. Tetep to kok. Ya lor. Kok iki ngetero kembang. Omah wis ora nek paket. Oh, nyus do manuk. Biasa to ngene iki trae kok. Kok wis tak bel. Ya terang arit dos kok wayar pendung. Angkat aku ki gak kuat soalnya rindang turu. Rindang turu arep tak angkat karo sapa ora enak wong blas. Ya karo anakmu to kok. Patake yang adit rane wong. Omah dik aku rono. Adit wis Lah bos, kembange bos. Ya aku lah. Are, wis pantes ceng rambutmu ge ngono. Tenan, cek pantes e. Yo, cek. Aku rete mbuh kae mbuh piye model. Dene awakmu. Aku yo mau, aku gak wani ya. Ben Gak wong pantes gak wani. gak wani ya, ben wong-wong lho iki. Udange wabruk bisa kurang ngebeki mobil lho. Gak meh-meh ndang kok iso. Nek godhong itu gak apa-apa to, Bin. Gak anu ngene. Kok iso ngono Mas. Piye to piye kok. Lah iki lho syukurane kok ngene lho. Wah. Wah kandhane rambute kok ngene lho, delok cek. Lah rene. Sirai dibongse Dibongse kandhan iki kok. Jadi pangan dhuwur api, pangan dhuwur. Loh, son wong edan. Jadi dibongse dikawat kok ringin dulu. Pangan dhuwur jane ya, pangan dhuwur ngene.
Piye Son? Oh, nganter bunga. Pas dulu sama Mas Dian ya. Lho Son wonge delok kok ngene cukurane lho. Ngeri ya. Dalam? Iki aku dhewe iki calon aku karo koret. Ya. Koret separuh bundul. Sampai ninggal koret ninggal separuh kok ngene koret. Mbak Pina. Oh, Bapak. Mbak Pina iki. Tetep toh. Terima kasih Mbak Pina, Mas Ya, ya Andrew. Mbak Pina. Mbak Pina karo Mas Andrew. Saya sing memberikan iki rezeki buat Nah, saya iya. dan koret berkabar rezeki. Amin. Banyak Kipin siap potong leher. Ngawur aku ya ora wani kok. Mbak Pina. Ya aku matur suwun lho, ceng ngono kuwi kok. Terima kasih Kipin. Kok aku kuwi lho kok. Kipin siap potong leher. Ngawur omongane. Kok lucu. Lucu kok. Yo Kipin dadi potong ngono kuwi. Moh. Mbak Pina, bos. Wis cilik keri segede sik lho. Kowe takon ngewangi ngangkat. Oh, aku sing nyetek. Lah, kowe kuwi lho kok sok nyapot. Oh, gesok to. Kok sok kembang sak mono ae kok. Sok. Wis ngono wis apik kok sok. Ndak kayak gula yo. Ya, Iki tak gowo nang saking. Iya ya ta saking. pondoni. Coba anu Iya ya gampang wis to. Ngene iki apik kok sok. Wong isor ngono kuwi. Ya sama sih kembang ya. Kowe potong ya. Sopo lho? Ya Yudia dhewe kok. Mosok diangkat dhewe. Ora sapa kok. Lah kuat. Bos iki kendi bos kembange bos. Oh kayak gini ya? Seperti kena panas ya. Ya. Di pos warnane iki lho. Ngene. Lu geseran ae wijane sing kuwi kok. Gasa ya. Nggih. Wis kayak kono ben ditono dhewe kok. Kok sing cilike kayak kene. Lha kok ben ditono dhewe model piye wonge kok. Ya jeneng koci jeneng gak enak dia ya. Wah. Lah. Ya dijumu ta stoke kosok. Kayak gini ora apa-apa kok. Panasen. Lu bos. Kembange. Bos. Piye bos ketara kembang lah cukurane lah. Piye kae menurutmu? Mbok kembang apa ki lho kosok? Turu Ya ya. si turu ben turu kok. Kembang dia. Kuwi lho. Mbak kertas iki lho. Piye, Pak? Maci. Kok Oh nakon bro. Sing pas sing wis sambung tak mulai sing kae maci. Orgo foto kembang. Oke deh, siap. piye Pak iki? Apa? Cukurane ki piye? Oke asa ora? Tawani ya. Ya tetep to kok. Kandhani kok. Bos. Nah, aku kan ya ora. Kan aku cuma ngobrol. Ora iki stok kok iki. Kira gawani engko nek Kurang bang nek mati lho piye maksudnya kok mati kon kok kon jupuk neh. kon njupuk neh. Direk mutu. Gaekno dhewe ya. Beli rindang wis sak truk kosok. Kuwi gawe dhewe. Dipine saking. Oke. Dipine saking sing gak anu. Saking apa kuwi lho. Duduh. Pote kes tuku Kuning ndi? ning gone Mbak Tik to. Pacarku. senengane Ipin ya. Ya iya to betul Mbak Tik kok. Oh. Nah, Ye, sinematik. Engko wis turu ae. ben turu. Lah kan malah style lagi tadi turu lah. Ya ta citra ngene. Kuwi wis tutup. Gong. Karena aku ngambil wong sono. Apa? Peta. Golek iki lho. Alah kowe iki lho rusuh ngopi turu. Sapa ta sing ngurusake turu kuwi lho? Lah kok omong apa kuwi lho. Bongok bongok. Ngopi iki isuk wis nggone tuwil jam 6 kok. Cigak Jawa kuwi kok sok. Iki kayak Ipin kowe jodoh lho. Lho, Taras ya. Tapi ya. wis Pak. Wis apa to?
Bajingan no. Cengok. Ya kok. Kok iso nangis sapa warungku. Wonge kayak wis tangi. Kok iso. Oke, wonge urung turu nopi ke kok sok. Lah kuwi lho. Iki dolanan HP iki. Lho, gede urung kena mobil e. Lah piye gua yo mane-mane nek poe. Iya. Ayo, kita mampir ngopi sih. Iya. Mah itu kasih. Kok diundur. Cek nampol. Masa sih. Malah apik sik enom kuwi. Ada apa? Kafe. Ke tempat Mas Lan. Tenang pora. Nanti kamu nyari Maris. Se. Pawange piye? Gendong Om. Mbak, Iya. Pak Di. Iya. Saat kamu cukur kayak gini, Son. Enggak mau. Oke, iya toh. Oke. Oke, ora, usut Oke, cukur Bos. kayak Ya, dian aku kucing. juga mau loh, Bos. Piye, mau cukur? Iya. Lah, mau lho. Mahal iki Ya, iya. Mahal wiceng kok sok ngawur. Ayo. Kuwi 50 juta kok. Ngene blas ya vlog pagi hari ini saya sudah Bilang menit kok. lalu nyapa to butuh budak. Udah dopek. Apa pagi hari ini? Udah dopek asline wae. Iya, sejak ora. Oke, ini sana mau dicoba nek kono ora. Ngene pagi hari ini saya sudah mengantar kembangnya Mbak Yun. Pagi mogok napa? Juga ketahui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.